Seakan. Wis ra kuat kok lendet-lendet. Aku kampet nguyuh iki ne. Oh iya. Kowe iki Elisawe duet ro kowe kepoyoh kok ancan. Biar tok tatur Pak. Ya peka aku ne, ora sode. Kaya cah cilik ditatur ya. Nek dek bayi ra apa-apa. Gedene semene kok ditatur. Kene. Aduh, esemane. Piye jeng apa iki? Kaya teletabis. Sugeng dalu, Mbak. Oh, malam. Malam. Selamat malam. Sugeng dalu. Piye to? Ya dikepiyek-piyeke manut. Saya ana akhire ketemu sindenom terus semringan. Bahagia, Mas. Nek nang omah ya bunek. Wah, nang omah iki kecekut-cekut. Sedina ki brodol 10 rambut kula. Ngoten iki lak iso nggo guyon ya, Nduk. Lah nggih. Wis ndek bojo urung? Ah wong meteng kok. Genah meteng ngono kok ndek bojo urung. Mangke riyen to. Kula niku dereng rampung kula sek genahke ndek bojo urung. Lah dijawab wis durung ra iso to. Kok dadak dieyeli. Ora perkara le ngayeli. Lah kuwi terus nek ora ndek bojo meteng terus apa? Lha sapa ngerti nek kur disubali nganggo stagen. Asli kon nyekel. Niki asli no. Kon nyekel sa. Niki asli Mang Cekel. Ngedar ora we. Tenanan gek wis to, Mbak. Napa kan dadak cingak-cingu? Demokan to, Mbak. Coba durung. Aku tak ngerungokke wae. Oh. Weh, ana bocahe. Ayo ono kok. Isih cilik ya, Mas. Ayo isih. Oh, karo mbase, njaluk pit to. Oh iya. Weh, kalau dolan mlayu-mlayu karo kancane. Wis kono weh. Wong peteng kok iso ditileki iki ora mungkin ora. Mbok didemok to, Ora Mbak. sah, ora sah. Aja ditutuke terus ah. Kuwi engko ming putuku. Putuku karo simbah ora. Tak tileki ya, Nak. Ora cilaka. Cilaka kowe malah. Boten. Kula niku pun kula hitung. Heeh, hitung piye. Dadi nek karo bocah ki kudu ya sing ngenehi wewarah, ora terus tilak-tiliki. Tak survene no. Padha wae. Iya. Ngarti survei. Nggih. Ya wis kedah-kedah ya no. Muga-muga sehat. Amin. Sak jabang bayine sehat. Aja ndelok simbah terus ya. Lah pripun to? Lah pripun? Kok ndak langsung kumisen? Ya ora ana bayi kok langsung kumisen. Nek Pak Angus ya no. Ya, ki panunan ki Mbak Orisa. Panunan nggih. Caping gunung Mbak Orisa. Ya diaturake. Monggo. Iya. Kali jenengan to, Mbah? Ya karo aku tak kancani aku njaga bocahe engko nek dolan adoh. Lek goleki sapa ya ta? Ya simbah. Ndak kintung kintang kintun ndak. Kok len joget kowe? Oh lah. Ya wis. Apa meneh? Orisa iki jane asline iki latah. Iya. Akhire dikentangi tangkintung ngono mega. Obah dhewe spontan. Ah iya. Ha wingi ana wong sing shot ya joget. Iya. Nggih. Saben Sabar abangi Aja nyengko. Yen memajang mong karo janur kuning. Nek miturut kowe kuwi bocahe lanang apa wedok? Lanang. Lanang,
Mbah? Antarane? Tetanane napa? Ale nembang saya rasa. Oh. Kaya diwangi kae kona. Lho nendang. Bales wae. Aja. Tak bales. Ora usah bales-balesan. Kok kula dek wangi to, Mbah? Pacitan sarwi jenang. Wah, suarane galur. Ya, terus. Terus kena. Malih, Mbah. Semono wae. Engko digenteni putramu carek. Masuk angin nek panas kok udan ya ten. Nggih, monggo Mbah. Wis kowe wae monggo. Aku nek pepanas gemang ya nek udan-udan gelem. Panas udan aleng-aleng caping gunung. Ya, kanca-kanca ya. Misoa kabeh gunung. Ya. Nadyan wadon sarata lanang inumane banyu bene ya neno dek jaman bareng barang kelingan saiki
hati-hati ya. Nggih. Duh. Dadah Simbah. Dadah, Mbak. Karo Simbah ya ngerti tenan kok. Simbah ya rada pekok. Heeh. Pancen sehono iki weteng ya di dada-dada. Iya. Wong nek jabang bayi mah luwih ngerti. Luwih ngerti piye? Luwih ngerti sing ning jaba. Oh berarti iki iso weruh kowe ngono ya? Iso. Nek Mula kudu nek agek ngrebini tondak tanduke kudu sing becik mergo ditiru karo jabang bayi. Yo. Matur nuwun. Ya ora ana jabang bayi kok iso weruh njaba iki cara ngendi ora. Tegese batinipun ngoten lho Mas. Oh, batine jabang bayi, jabang bayi umur semono kuwi ya batine urung iso ngrasake. Lho? Wong ki lagi ana detak jantunge tok. Ya nek dereng saged ngrasake pun mengke kula pangane mawon. Sing kula iso ngrasake. Iya. Ya, ki terus teruske sapa? Nggih. Pamundutan sing nomor 2 ya ki Sinten? Oh, Sinom Parijata. Oh iya, sing nyekar Mbak Tatin. Oh iya. Ayo Tin, ya Sinom Parijata. Rasa wedi wong iki ya lagi meteng. Weh? Lah kok kabeh-kabeh? Iki neno le meteng sing mlentrung nggon punuk. Piye arep nyekel ora? Nyekel ora? Rasa dicekel engko nek wis surup ora mulih tak cekele. Oh kaya pitik lho. Iya. Iya. Wah, Mbah. Weh, monggo. Oh, Mas Suryo SRM. Nggih. Saking Sakilen Terminal Gedangan. Oh. Monggo, Mbak. Nggih. Tapi sing nyanyi nyuwun Mbak Elisa. Oh, Mbak Elisa nggih. Mangke gampun. Lagune napa, Pak? Oh, lagune Kartoyono. Wis tuwa kupinge semper. Napa to? Kartoyono dengkulmu mlosot. Kartonyono. Napa Kertosana. Oh. Kartonyono sih ya. Sing ler niku nggih Kartoyono niku kok. Ning niku pakai keyboard. Ning kuwi sok ning Kartosana. Ha iya ya. Nganggo keyboard. Monggo urusane sing do nampa dhuwit aku ora melu-melu. Ya, wis Urusan ngeri iki. apa duit lho. Ha iya. Mengke gampil. Heeh. Anggere iso bis rak ya tekan kono. Ya. Mengke pun gantos menapa apa kita. Lah iya, saiki Sinom Parijata dhisik Mbak Tatin. Wau Sinom Sesideman kalih napa tunggale wau? Apa? Wonten 3 to? Ana Sinom Parijata terus Sesideman. Ya. Terus gelenikan. Werna-werna pokoke nganti akeh banget mumpuk iki. Ya. Wis tok nyanyekke kowe tok wis apa-apa kuat. Oh, heeh Sesideman. Saka sapa? Saka Mayangkara. Oh, Anoman iki. Anoman. Nggih ajeng Oh, napa? Anoman kok ireng. Endi? Oh, Anoman obong, heeh, bener. Bener. Ning kalih Simbah. Heeh, karo Simbah. Nek sisiose napa? Lho kok Mbah sapa to? Lah ya sakarepmu arep Sesideman ku arep Sinom Parijata sakarepmu sing njaluk kowe akeh banget iki. Oh, kabeh njaluk kowe. Jenengan njaluk napa, Mbak? Kembang rawe ya Tatin. Tatin. Nek jenengan njaluk apa? Sak omane. Wis ra oman wis entek-entekan. Mosok semono ora oman. Gitu aneh kuwi. Sithik wae. Ya nyanyuwil. Lah apa to? Kok nganggo nyuwir kaya gula Lah jare Jawa. njaluk. Nggih menika Sesideman enten kalih to, Pak. Iya. Sesideman nggih. Nek ajeng Sinom nggih. Ngap. Mburi ya jembar sure. Dekno kok muni ra oman. Aku mburi arep apa? Hah? Arep apa mburi? Pun sak kersane. Ya penting ke kelas. Arep apa? Arep. Ya ora nolak aku. Ya mengko ya. Mengko. Ayo apa saiki ora. Teneh left. Apa wi? Left. Left. Heeh. Lah nek saiki Oh.
Siaran langsung. Lah iya. Langsung jaya kaya bis. Iya. Arep apa Arjuna apa sisi deman terserah. Oh nggih. Rasa digoceki to, kok ket mau Nah, digoceki. benake to, Mbah, iki ucul iki lho. Benakno. Weh. Ayo. Wong di ngonoke kok. Aku kon nyonggok penitine gegeden. Hah? Lah, iki ora gegeden ya. Heeh. Cepet benake nya. Wah, lah ya kaya ngono. Nya. Ayo. Jare mau pilih buri. Wis ngono. Kok meng gemermeng ki apa? Kaya suwe-suwe luput ya. Apa? Kayak apa? Luput piye? Kok luput piye? Lah saiki bruwet-bruwet kaya terus ngantuk kayak aku. Nang burine iki ono semringah to. Wis kok. Saya ngantuk wis takono to madhep rene wae to. Ah, ngene nak ketok semringah. Ngapa umi-umi wae lho? Kok umi-umi? Andonga kok. Ndongone piye? Ben oleh kowe. Waduh gayane aku nek oleh tatin tenan kaya lombok temumpang tahu. Wah, Lah, lomboke sapa? Kae aku. Lah iki lomboke bosok iki. Weh, nek dipepe mas saya pedes. Lombok bosok to edan kok. Lah wong wis ra ono lho. Iya. Nyelat suwe ya ayu bocah iki. Oke biyen nek kowe kok ya. Kowe biyen ora? Oh apa? Biyen klawu Kok kowe ngerti, kok ngerti cilik-cilikane apa? Cilik-cilikane ngerti. Oh. Sok dolanan ning buriku kayak urang nganggo apa-apa kae. Ora nganggo apa piye? Lah cah cilik to. Terus tak cawe ngono terus tak kei sandangane bojoku. Kok gegeden. Oh cah cilik kok ya. Ayo, Nduk. Saiki piye nek ra nganggo ya? Iki bengi-bengi rasa ngomongke kaya Lah ngopo lho? kuwi menimbulkan efek yang menyedihkan. Bukannya kamu suka? Menyedihkan ki mergo kowe ra iso apa-apa kuwi. Mboten ngoten, Mas. Mboten ngoten. Ragate. Ambek dina njaluk pupur wae. Apa goleke mil wae gak kandel. Mil. Ora ngerti, ora ngerti. Mil ki semen putih kae mil. Putih. Apik to? Koneh kaya Anoman. Kaya Anoman. Aku yo kethek yo. Nek kethek apa duwe buntut? Duwe. Lah ndi? Ndi? Ora nek. Ora. Tak delikke. Ndak donggo dolanan cah cilik-cilik. Kaya buntute iki apik-apik to. Buntut kethek lho. Ah iya. Ah kok cah cilike nganti seneng kaya apik-apik to. Lah nek cah cilik Wong buntute wis poleng-poleng kok. Bocah cilik iki mesti buntut apa kutuk? Kok kutuk? Kok kutuk to, Mas? Wong sisike wis ra eneng kok kutuk. Ketake ana sisike lho. Aku kulino weruh iwak wong aku yo melu golek wedi kok. Nek golek wedi teneh cilik. Cilik. Aku delo-delo mentas kok. Lek neng banyu ora suwe kok ya. Lah iya to. Nek angin duduk piye? Nek angin berdiri wae lumayan. Duduk kaya sarung. Ora cilik ya. Ora cilik. Ora. Sok mentas. Mentas. Sing ana nek jak omong ngono ki bingung. Iya. Bingung Mas aku. Iya. Sakjane dalam lubuk hatiku. Heeh. Ki yo seneng. Heeh. Seneng karo? Karo sapa sing tak depi. Ning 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 apa? sing wedi dhewe siji aku lho. Sendi? Kae. Kur ngemil kacang bae. Ayo engko suwe-suwe rak mbeker. Weh. Nek rombongan Anoman. Iya, Mbak. Ayo, Atin. Wiwitane anderek sang peke. Ngapa mantuk-mantuk? Anderek
derek sapa ku mau? Sang pekek. Ah ya aku pekek kok. Pekek apa pekok? Pekek merdeka. Ya padha kendire ngono ya. Bagus kok ngacung ngene. Aku mbayangke bagus ngono lho. Nek lewe bagus ora. Ning nyenengke. Nyebai kuwi. Ayo nek nyebai iki suwe-suwe nyenengke. Apa? Mah lali to. Lah diijen-ijen lho. Lah kur ngijen kok ora oleh. Wong ngijen ki sengara weruh kabeh mesti sithik. Ning bener. Sengara. Aming dinjene kok ora entuk. Wong sengara weruh kabeh. Ha iya to. Ayo mbok rasa nginjen no aku gelem kok. Ha iki. Sudah mulai detik-detik ada harapan aku bakal saya melarat. Gene ra sembodo. Nek pengen ngindeki ya sembodo. Oh sembodo. Ya aja melarat. Hei? Bawa iki aku seneng iki mesti saya ra krungu. Hai, napa Pak? Ayo. Nek tok nggo kaya wae apa nek ngladeni Ayo to. Saiki wong wedok kaya kowe iki bedak ora gelem murah. Ora gelem murah. Benges ora gelem murah. Sing jeneng idepe saiki golek sing kriting. Ha iya to. Oh. Hidup kok keriting. Lah men iso cedhit. Heeh. Iya nritil ora mung trimo sak rambut-rambute. Maksudnya piye? Ora mung trimo rambut hidup biasa saiki wong mesti wedok iki. pilih. Deloken iki sing ayu Orisa iki nganggo rambut hidup iki ora lurus ning rada ngriting sithik. Mula kok ana sing melengkung ngono bareng Mas. Ora mlengkung lho, saiki rada ngene. Oh. Ngene piye ta? Rada ngene lho, mlungker-mlungker ngono lho. Monggo kuwi goleke angel rambut kaya ngono kuwi. Lah ya lek golek ngendi kuwi? Embos ana kuwi duwe ora ta kono. Kowe duwe rambut. Kepengin aku duwe. Mbak aku njaluk. Anggonku ki rung dipasang wen ritil. Maksud Ha saiki sanggul wae cemara njaluk sakwite. Lah kepiye to? sawite tenan Gede banget. Sirahe piye? Ayo sirahe ya semono kuwi kok. Terus gitu. Kang olah budaya Neno sawan menyang kutha gedhe. Ya kene. Kene. Jenengan Ajeng Mak apa? Ora apa-apa nek buah kok ya. Ora ngarani buah. Nek sego ra ento, nek buah ra apa. Wes aku tak terima loro sing bunder-bunder kuwi. Endi? Wi. Iki apa? Lho kok papat? Sik to. Kowe kurang ajar kowe. Kok sik to. Ora kok sike, mau muni loro bareng dijunjung tiwi kok muni papat. Mergane ling junjung wong loro. Ora. Ra jeruke loro edeng. Ora wae ora. Apa yuk? Ora apa ya? Ora. Jeruke. Weh. Bendera terus kayung-yung Neno selendang kuning kang saking ukir suara kurang permana ning wasis ning wasis
Bendara. Ngapain kok kelumat-kelamat? Lah kowe ngetke ya dadi aku weruh dadi ngetke to. Kok kelumat-kelamat? Apa pancen ngelak. Mbok mimik sik lho. Engko kae putih. Lah karepe pengine apa? Kopi. Oh. Kopi. Kopi engko pahit. Wes dicampur. Campur apa? Campur apa? Indomelek. Kuwi untuk kesehatan, Mas. Ah iya. Wong kuwi loro kuwi jane ora apik nek dicampur. Lho kudune. Lho, apa kopi iki marahi melek kok. Lah terus Nek Indomelek marahi apa? luru. Ah, ora apik to. Oh ya dadi ra kompak ya. Ah iya. Kudune dombe dhewe-dhewe. Wah iya. Kowe ngombe sing apa? Aku to. Aku pengen melek ya kopi wae. Waduh lah aku le tok repot aku. Lah piye? Aku kan tidak sadar nanti. Lah kok iso? Iya. Kok sik kok ora sadari ngopo? Aku tidur Mergane ngombe apa? Indomelek. Kok bahasane Indomel? Nek arep ora turu mang. Gantian wae. Apa? Aku sing kopi. Wis supaya ora turu, Indomelek ya iso ora marahi ra turu. Piye, Mas? Ngletak kalenge. Piye? Ayo. Mripate kok muni ngletak kalenge kok tekan ngendi ayo? Pancen kaleng kok teng glethek. Kowe kudu Kok sik Lah endi lho? ora weruh kok. Ono kok. lho kowe iki mare aku umpama ngletak kaleng. Heeh. Ha iki ya umpama kaleng teng glethek ki ora apik. Kudu ditempatke ning bak sampah. Kebersihan. Ngono lho. Iya, lah endi kalenge ra ono. Kok ngemat-ngemat kene ngopo? Ganti bathok weh. Ganti bathok. Nggih. Mboten saru le man iki. Ora kok bathok wong niku bathok. kambil. Bathoke emang kurep ra? Ha iki. Lah ngopo lah aku tekon. Apa? Aki piye kudu tak jelaske. Ini dia. Yang bikin hidupku semakin semangat. Aku mung perkara bathok mengkurep kok semangat. Kan wis ora iso nggo ngemis nek kurep. Bathoke sapa sing mengkurep? Bathoke sapa ti? Lah gua. Aku wae. Kok ngaku lho. Enggak usah ditutup-tutupi. Tutupi. Saya Bathok siapa kah itu? saya nggak punya bathok. Aku tiwas mempeng lemu bayangke. Mempenge kecilik. Bayangannya nggak boleh gitu ya. Betul itu. Jangan nakal. Sudah tua jangan nakal ya. Enggak, cuma rewel aja. Iya. Ngapa Tim? Musuh iki ana terus ya jawab. Ayo, cah pinter kok. Kok suwe-suwe kaya mbrebes mili to kowe. Lah guyu terus ki lho maneh. Oh, aja disengkake. Sengak kene. Iki kemarau. Nek rendeng ra apa-apa gek banjir, ada. Terus. Apa maksudnya? Ora iso wong kono ya ora edong wong aku ya kur ngawur kok. Bre Mas, wis 20.000 urung. Weh, Wis 20.000 urung. 20.000. apa nih? Streamingnya kuwi. Urung kok ya. kabari kok taku. Agak 24. Pira? 22.000. 22.000. Iya. Engko tak tambahane. Duwe apa? Duwe tak ciduke nganggo bathok. Angung remarang bendara. Oh, saiki wis mulai lukir lho Tin gitu. Napa? Ana BS kok Pak Tumi ana. Pak Tumi. Nggih. Kae sing duweni joglo ning Klaten. Oh, Sa Asia Tenggara kae nyuwun gending rujak jeruk sinden Mbak Tatin. Oh iya. Bola kok apa-apa transfer teng rekeninge Pak Seno. Yes. Gak aku nek ndono terus. Lah yang kok tak jukuke terus tak keke kowe. Ama mbingi dicatat Tidak boleh begitu. Itu namanya seudon. Curiga. Curiga kamu. Ini kenyataan. Kenyataan di
mana wong saya yang enggak dikasih kok. Lah wong kowe ora ana tulisane kok. Ah, iki mergo tulisan sing ngono ki Tin. Mambengi oleh 2 juta. 2 juta. Tekan nggon aku ming 500. Lho, Kuwi dalange. lho, dalan lho Tin, kuwi le ngaspal wae kuwi larang lho. Loh, apa dalane kok le ngetok? Iya. Ah. Dalan le ngaspal larang do dijak-ijak nggo liwat ban. Berarti aku kur ora kolong apa-apa. karo tengah wae kok muring. Ya, aku berarti harus menerima. Ikhlas. Ikhlas. Yang penting Wong kowe ora urung tak wehi ya ora iso ling gunake. Pak Tumiono ki nek nyawer transfer ki dolar. dolan. Nggih. Ora dong asine dolar ki. Takon kae sing ngerti. Le ngijolke wae bingung. Ah bingung. Lah piye to carane piye? Heh? Carane ngijolke piye? Ayo neng nggon luar kuwi kok. Luar ngendi? Kuwi lho cenger-cenger kuwi lho. Meni cenger. men Tulisane ngono kuwi. Iya. Kalau ayo dunake cengermu. Pancen iki ya gawat ya. Bojone melu ora? melu kae. Rupane kok tuwek kae. Wah, wah. Ha iki kudune bojone iki rak nesu to. Ha mangguyu. Donake cuwek. Tuwek kok. Tuwek. Tuweke sak jijik-jijike wong e. Halo, Bro. Teman duetku. Bisa 25.000 ya kita tadi malam ya. Ya, jos. Sok 50, Cuk. Ya. Ya, karo diteruske. Dia Sulistyo Pijer. Nggih. Napa? Sinden kuwi saya suwe saya parah. Mbok sing do dipikir ki apa? Gubuk asmara do ora apal. Lali janjine mending dadak mengo. Apa? Ah. Mongko ning gubuk ki cetha kok ora iso iki kepiye. Ha ya kuwi. Ngapa nang gubuk? Ngeyup. Oh ngiyup. Abar matun nih. Neng sawah kuwi lho, Mas. Dia Sulistyo pijer ngincangake alis. Rene diwaca, ndak Apa? berani aku nyatut duitmu. Aku tak rasa melu maca ora urung ya ora oman kowe kok. Ya, iki sing isor dhewe iki. Sor dhewe. Yo dibaca nggo Saking Pak Tumiono kirim 2 juta, kagem Pak Seno 1 juta, Tatin 500.000 lan Mbak aku ora weruh iki. Mbak Ayu 500.000. Seh ana wedi sak tenggok. Lah, oh ora ono jenenge sih ana lho. Iya, Mas. Ora ono. Aku jenengmu ora ana. Ora ono iki piye, Mbak? Pancen kowe iki lelembut kok. Lah, aku mung maca ndek Pak Seno lho, berarti Ora ono. HP-ne kae sing ngapusi no. Ya ora iso kok. Oh, wis dihapus jarene. Resminya namanya. Sisan bangane. Pira kuwi? 500. Ya, lumayan. Pak Tumiono kerep-kerep nggih. Ah, denger aku mau sanggulan gelungan. Ala kowe sanggulan terus rupamu kaya apa wis Weh. Apik Nek sanggulan kaya bojone bokir kae lho. Kamu tak sihir dadi ayam ngono. nek sanggulan kudu dikerok kuwi brengose. Sesuk tak keroke no. Ben awal sanggulan wae kok esuk. Sanggulan. Wis ora sanggo apa-apa sanggulan tok wis. Sing penting sanggulan. Sanggulan. Isor ora nganggo. Nyatane sanggulan yo 500 ya kok. Tenan lek isi ora nganggo apa-apa ya. Tekate kemuli kloso. Wis pengen dikemuli kloso? Ya kayak ayu. Wis pengen, Mbah. Wis pengen dikemuli kloso. Aku nek ijen wedi. Lah karepe? Kancani dong. Pak Seno mau minta konco ini. Oh, dongkolmu melotot. Suwe-suwe sindane iki penyakit kabeh kok iki. Lah kowe iki ra ono kuwi iki ora duwe tok duit sik kok meh kon kemul kloso. Dia dapat banyak sekali loh. Lah yo men kuwi bejagane Dede rezekine Dede. Kamu dapat apa, Mbah? Pasir.
Ya ora apa-apa ya Mbah diterima-terimake. Nek iso diteri sak engkel kok. Waduh. Anggo ngopo? Anggo nanggul mburi. Mburi ngendi? Nggonku cedhak kali to. Ben ra banjiran. Ora wedine nggonku ra abang nek kene ireng tak oplos dadi kopi karo Indomelek. Emana sedideman. Ya. Terus no sesideman. Trembelane iki. Napa? Ana SMS nyusul. Pripun? Kagem saking Mbak Tumiyono kagem 1 juta kagem Pak Sino, Tatin 500, Mbak Ayu 500. Ngisor dhewe iki nyusul ki Sehono 500. Iya. Alhamdulillah, Mbah. Oleh. Yes. Ora sida oleh wedi. Kuwi rasan-rasan arek gelungan wi 500. Apa meneh nek gelungan? Iya ya, Mbah. Ndak marahi timbil. Atesun, Mas. Alhamdulillah rezeki. Seneng aja Mak ya, Mak. Muni piye? Sak penake dhewe. Ki diparingi sapa? Pak Limbo, Pak Limbo. Mas Seno. Saking Pak Tumiyo. Matur suwun Pak Tumiyo. Pak Tumiyono. Pak Tumiyono. Direktur Wijaya Karya. Alah wis ngerti. Wis ngerti gayamu ora. Lah nek biasane nek rawuh, wah, sinden ki dolar kabeh. Oh, nendak malah yo do mumet malah to. Ora iso. Ana sing ngantek rasa digunakake kok. Pangan renget. Ha iya. Rasa dinehke nek anu. Meso kelingan. Piye to, Mbah? Piro, Mbah? Wah, le ngitung. Ngilih idune Tatin, ngilih idune Tita. Kon melet. Tinggal ngitung duit iki lho. Kleru e. Kok ngitung duit? Diitung lho, kok biasane cok di. Piye Tin, sida seneng aku ora? Waduh, kok anggakmu iki lho. Ame ngesaki det 500 e kok. Lah piye to, Mbah? 500 ki ming dienggo sedina lho, nek aku sedina. Aku sedina wis wareg kok. Ah tak tukoke pecel lele ya sokeh kok. Lah kowe iki tek dienggo ragat pupur wae ora entuk. Pupure Tatin ki ya 800 900. Pupurmu kuwi. Heeh, kuwi lagi pupur tok lho. Tak tuke glepung kowe tak ilag-ilig. Kuwi maling mung cukup mbok tuku bathok. Bathoke kok siji. Hah? Edian. Ya tresna. Luwe bacek. Mangga, ya. Nek suaraku elek margo jenengan lho. Ana susulan meneh. Ora ono. Teneh tekor suwe-suwe aku. Pripun, Pak? Lho ana. Weh, halo. Apa kabar? Wah, iki sing ratken nyono sing jenenge rejeki. Wah, kok ora nggawa apa-apa. Monggo, Mas. Ninggal iki, Mas. Nggawa tas. Iki saking Ngasih mik. Saking mik, Pak. Nggih. iki saking fan Sembung Batik niki Oh, Sembung Batik. Niki dadi mbot dereng dados rezekine jenengan. Wah, nek kula batik nu mboten Oh, seneng. mboten nggih. Senenge apa, Mbah? Seneng aku. Bagor. Aku ki senenge kain sak bathike. Oh. Losong ku bancaan, Mas. Pripun iki, Pak? Tekate mantrol wis trimo kok. Pripun niku kok dudal-udang mriki. Sampeyan ampun ngregeti lho. Mangke kajenge diresiki panitiane. Oh, nggih. Niki mbok Naminipun sinten asmanipun? oh, Kok
ora ana sangkan penuh angin gedhe kok. Namane iki lho, Pak Panitia jenenge. Oh panitia. Oh nek panitia nganggo kok ngono kuwi. Nggih, niki namung nyilih. Oh kok tulisannya dhewe. Nggih. Mas Wahono nggih Mas nggih. Jenengan. Ah Mas Wahono iki. Wahono. Isih sedulur. Tesih. Alih kula. Niki seke. Niki Wahono kula Sehono. Ah nggih. Riku Pak Seno. Emoh, Kula riyen kok panjenengan iki terus wae kula ya ora ndek kesempatan. Oh nggih monggo. nggih. Monggo. Niki kula ajeng nganu kenang-kenangan Tatin. Ajeng lunga teng pundi? Mriki men kajenge ketok niki lho, niki kan di streaming. Mangke jenengan men kondang ngoten lho. Mboten kondang ning mah delok bojoku nggih. Ra apa-apa rasa mikir bojone sik. Siap. Siap kok berbes milih. Ya mungkin mentale ra kuat, Pak. Nah, ngoten iki. Niki kangge Mbak Tati. Oh. Tati. Nggih matur nuwun nggih, Pak. Kok gambare wong cilik wong kono gedhe iki. Heeh, Mbak. Niki kan dek cilik niki, Pak. Oh, nggih. Niki kan dek cilik ngoten niki. Niki kalih kagem Mbak Orisa. Mbak Oli Pori. Orisa. Nggih, terus sinten meneh? Kagem Mbak Elisa. Iki sehosa kok ora ono. Niki Kang setunggal nika kagem Bapak Dalang niki welinge. Walah oleh. Nggih kula pun ngomong to, dereng rezekine jenengan. Ngoten niku mongke rak Kula nyuwun sing cilik mawon. buat. Putih tipis. Arien rak ampun to. Niki kula gari nyarutang Niku dinis lho, Mas. Oh niku. Nggih, Pak matur suwun. Oh alah tak golek dong gedang weh. Tekate nggo jarikan kok ya rapet. Teneh kaya lemper, Mbah. Anak godhong gedang iki kaya lemper. Ah ya ora tak teruske aku nek tempat. Oh nggih. Lah ngopo? Nek tak cokot kelet. Nggih menika sampun, Pak. Ampun, monggo dilajengaken kula tak Nggih. medun mawon. Matur Lah nuwun, kula nggih. niku pundi kok medun-medun. Ora tanggung jawab. Wis tak nehi kesempatan Lah iki kula kur seneng sing papat niki kalian jenengan mboten tak seneng lah pripun meleh. Lah nek ra seneng sok jolke. Lah nggih Ning monggo. aja kleru kiwa lho. Mboten tetep. Nah, menika saking Buri Kelir wis diteri kagem Pak Seho. Nah nika ampun kalih Pak. Monggo dipun tampi. Ayo, Mbah. Dikasih lho, dikasih dari belakang. Orang dikasih itu harus iki padha diterima. ora. Glo. Padha Mas. Kagem panjenengan. Gandeng kula niku. Benjang panjenengan mlebet wonten mriki. Sesak Mas. Sesak. Nek padha ijolan ayo. Emoh. Banjur mah. Matukno. Nggih. Niki Diobati. Pun monggo. Jare wis medun. Lah kok isih nunggoni. Kula ngetke jenengan lucune niku lho kok ora iso. Lucuan iki kok akeh to setenggok wedi. Wah, Oh niku ketua to? nggih nika ketuane niku wong sing nyawen niku ketuane. Nek ketua malah ampun. Nggih. Ampun. Lah nggih marahi ngono. Tombok samban monggo. Wah, cetha niki kur. Jan yo ora nggawa sithik-sithik kok ngono. Blas mboten. Mboten nonton sing nyuwun. Nggih, mboten Monggo ra nonton wonten apa. liyane sing ajeng nyawet. Wah, sampun menika. Sik penting regeng. Nggih, matur nuwun. Regeng. Kita Nggih. Kek mang medun apa ten mriki? Kula ajeng medhun anggur nonton jenengan nggih Mas Tulus. Nggih. Jan kok ya. nggih matur nuwun nggih Pak nggih. Ya kepiye wong tas ya ora nggawa kok. Gawa lho. Wes, isine ya kok catetan tok akeh banget. Matur suwun nggih, anak-anak kula pun dadi sawer. Nek bapakne rak wis ora. Ora sangger sula wis. Mboten Mas, mboten Ah, sae. iya. Menika memberi semangat anak-anak muda. Heeh. Kudu nek wis dadi sawer terus sinau sing apik. Ya Ratin. Yes, ora. Karo. Ayo terus Ya, sik. terus kesik yo. Luwe becik matenan timbang
saking alismu kekuasaan glendang atiku wis lingsir yuswaku aku isih mampu lateni selamu mangka kowe bocah gunung nadyan bocah gunung ketuwung hanjrimpung jiwa rakyatku kak karang kehormatan mangkurung berubah ngarepin Urip ana Urip. kutha gedhe. Urip. Urip ana kutha gede. Ngendi? Kutha gede. Ilate dilate. Apik ilate. Apik. ilate sapa? Ilatmu, Nduk. Aku ora melet-melet lho. Kok ngerti ilatku? Ah ora sadar kowe melet dhewe. Ya teruske. Urip ana kutha gedhe kowe tak tekoke
nggih, wah. Kok nek perot tenan kapok lho. Ora. Aku iki rasa tau nekke pirote asline wis perot kok. Ah perong kowe disekeng. Jejeke. Disekeng iki diapake to? Ah dicithet. Dicithet yo ora ngerti. Oh, ya ngerti kok ya. Anjir, Mas. Ya. Mau Mbak Tatin. Mbak Tatin. Ya, digolekke jodoh sing sehono marai stroke. Iya. Sapa? Ayo Elisa, yo Kudune digolekke sing suwe semangat. Ah kok sing wis stroke. Stroke beri kene. Good night, everybody. Hello, Grandpa. Hello, how are you? How are you? Piye modar ora? I'm fine. How about you? Can you tell me about what's your plan this day? Let's come to this filming out in there. The Bridge $6 and million the man. Selesai. Yes. Kuwi kok The $6 Million Man kaya film barang. Aku ra yo Inggris to. Ayo ning kuwi judul film e. Oh. Kok mendur The $6 Million Man. No. Dai sini mai. Yes. Well. Grandpa Sehono, apa kabar? Baik. Kuwi nek ketemu sinden kok ngene iki kudu tata-tata. Mula saiki dagelan kuwi dituntut belajar beberapa bahasa. Lah aku basa apa? Nek tiba-tiba sinden iso basa Inggris. Basa Inggris, basa Prancis ah. Jak omong basa Prancis. Vous appelez comment? Ini bedhi. Apa? Ini bedhi. Basa Jawa iki Prancis campur Jerman ya. Aku sok nang Jerman sok. Oh, Jerman. Sadurunge nang Prancis. Oh iya, Jerman ini bedhi. Aku cinta padamu. I love you. Juga aku cintamu. Wow, ini. Juga cinta padamu. Oh, ini. Ya. Oh, ini basa ngendi? Cina, Mandarin. Oh. Pinter. Jepang. Oh, Jepang apane Jepang? Hi. Lah kok singkat banget. Oh, ngono. Ora ono Jepang kok. Mbah Sehono. Hi. Dong nek kene wong bareng aku ning Jepang kok biyen-biyen. Ya, aku ya hi karo kowe. Awake dhewe pas kulaanan kuwi lho, Kamboja. Sakura. Heeh, Kamboja Jepang. Kamboja Jepang. Edan Elisa iki. Piye pripun baca kok? Saya lincah. Lincah apane? Ya geraknya Lah kok durung nari kok lincah. Lincah sing kok Bahasa Inggris. Oh iya iki. Terlalu cerewet. Ilat ya. Apa kuwi? Apa? Terlalu cerewet. Terlalu triwis aja cerewet. Oh, ceriwis. Alias Triwis. basa Nederland. Mbuh lah. Nyanyi. Oh, yes. I'm a ganyi woman ya. Woman. Ganyi. Ya. Ya bingung dek. Wis dinglok terus wis bingung. Ayo Inggris e. Amang Inggris kok. What is your name? My name Sehono. Aku wis ngerti nek Sehono ki aku. Ayo Lah bener. ya kowe iki ditakoni jenenge what is your name? My name. Urung tekon. What's your name? My name is Sehono. Your name? My name is Elisa Ursar Alaso. Ayo, very well, thank you. Very thank you. Sik very well thank you artinya apa? Baik-baik saja, terima kasih. Oke, nek wong Inggris. Kok men diurutke kaya basa sik Jawa. Very well thank you kok baik-baik. Nek tidak apa-apa terus no what ngono. Tidak apa-apa. Tidak apa ya, no what. No what. 1 word, 10 word. Lut my road, yut my road. Aku bedaan biyen. Dut mendut rong mairong. Apa dot my dot? Apa lute ning lendut? Oh, dot my dot. Teronge nongkrong. Oh. Tegese we terong ning pinggir sawah lho Mas Dadi. Lah iya. Ya ta, Sa? Iya, bener nggih. Wis mari le lara. Oh, nggih sampun. Pengestunipun Mbak Eyang nggih. Iya. Apa? Mbah Eyang, Nek mbah nek eyang. Anakku wis tuwa banget. Wis mbah eyang iyut. Ya. Ngungkuli anggur ya.
Orang tua ya, orang tiyang tua. sepuh. Menika Mbak Elisa. Mbak Elisa ya kula nika si Hana. Saking lambemu. Lembe kula. Alah. Iya. Palao. Lambe lu. Lambe ya, lu. bener. Niki minangkani pamundutan. Wau niki onten nyuwune Kartonyono nagih medho janji tapi ne Kok terus nehke tas? iki lho, iki duwite. Nagih janji. Iya. 300. 300 tapi Dalan ki aspale larang. Iya. Tapi ne ra ono gembote. Dadine ra iso. Ra iso. Kaya iso li apa? Apa nek lagune rasah dinyanyekke nganggo gembot? Ora apa-apa. Nganggo apa? Nganggo cangkem. Ye sagora. Kira-kira dolar ora cangkeme iki. Mulut nggih ya. Kertonyono. Biyen iki sih ana, saiki sih ana. Tapi untune ora ana. Ya ora ana tenan kok untune kok. Ora, Mas. Wis ah kuwi lagune Aku Kartonyono. ki ora nesu. Ning upama kowe iki karo sing rande untu. Ya, priye? Lha. Carane gembot kowe mau, Gembot? ora nggo kebot, getar sendiri. Oh iso gitar sendiri. Hari sira. Oh iya ya. Ih, bayangke aku ne. Imduru juni janitan nuntrate Amir kedente bohomorihe Ay kentire Kok tekan kentire barang ki piye? Oh Mas Andi ana gentire ya. Apa kono ya ora ana wong kentir Mas Kiai Ya ana ning basane ora kentire kok ya. Ha apa Aku seneng realisasi Ya termasuk Pantaran- lho. pantaran Dagelan anakku. cerdas iki. Basa apa-apa iso iki mau ban nyanyi India iki. India. Iya. Nek Apik. Indonesia sing tak senengi lagune sapa? Lho apa-apa iso Mas Wah. Apa-apa iso? Iso Lagu kuno iso? kuno iso wis rusak wis iso kok Wow. saking tuane lho Mas Oh iya. ya ta sa Ya iya bener. Napa contone kuno? Apa Pak beda iki Pak? Misale kowe nlantik lagune anu sing kae malu aku malu. Terus piye? pada semut merah Luar biasa. Cerdas pancen. yang merayap di dinding Berbaris. Merayapi cicak ya dodo semut. Merayapi cicak. cecak iki nek semut oh ngrumut Mas nek semut Iya. yang menggerumut di duh ya elek ya Mas Ora elek. Kok jegane rapal dene apa-apa. kau menatap curiga Iya. Waduh. Seakan seakan Penuh. Wes ke badurong to? nek mangsul iki getek ngono Iya bener. aku malah wong kecemplung bumbang Penuh aku ngono ngenai kata kunci ini loh. Iya bisa jadi. oh iya oh Iya. iya Penuh. Hah? Lanjutnya mau penuh. oh iya Seakan. wis ra kuat pokok lendet-lendet Aku ngampet nguyah iki ne. oh iya kowe iki Elizabeth duet ro kowe kepoyoh kok ancan. Biar tok tatur Pak. Ya mega aku ne. Ora sode. kaya cah cilik ditatur ya nek dek bayi ra apa-apa gedene semene kok ditatur kene Iya. Yen iki wau nek sing niki nyuwune gubuk asmara nek sing batik. Podang kuning ya podang kuning nggih pirang-pirang. wonten nggih. Napa podang podang kuning wae, kuning? Sa. Nggih siap. Heeh. Ki engko isih ana tatinku isih pisan guys ki. pisan neh tin Pak Tumiono ngersake rujak jeruk mau dipinangkani wis ditampani dite. Ah, 500.000 we. senajan jeruke kecut ra apa-apa ning kudu dirujak ya Ya engko karo Ayu berdua. Heeh. ayo ra plupuk ngono lho Belubuk ki napa? aku mau Belum. lancar Oh lancar jelas iki tak
wis tak jelas-jelaske ngomongi ya tak jelas-jelaske iki carane artikulasine godhong kaya ngene iki ne. Oh, bar gara-gara agek cakilan. Kok le nyorem kok cakil. Watatidak. Ya. Nadyan wujuh teraimu mong peksi Neno agawe talining prangta iki maksudnya apa? Maksudnya mendekati. Oh, tak kira dari beksine. Enggak mau cinta kok. Peksi semono wis brodol wulune. Wis ra gacor Mas nek brodol. Kok nyekukruk kae karo tilang-tilung ngono. Bapake gemujeng. Krungu brodol. Berarti ngene bapake sajake wis tilang-tilung ya. Ya ora, wis arang. Alus manis tormra ati Neno wasa wenggon kula golek isi podang kuning ipo bunga hengatiku iki kok kaya bolomu kae to Pak. Boloku sapa? Bolomu sing nganggo rambut dawa kae lho. Oh sing joget-joget. Iya, sing joget-joget kae senengan deklamasi karo pas bawa karo. Ono ora iki? Ora ono. Ora ono. Iki pengkantine. Aku ganti kok. Rambutku ya dawa. Oh, Hendi. Ning dienggo mbahku. Oh. Nyanding bisa dadi Ombo. tombo Ya, mangga. nggih Esuk awan ning omah. Ya. esuk awan ning omah wis ora krasa uyuran golek sing tak sayang mobang diterangku golek ora krasa esuk awan
Setruk tenan nek iki. Bener, Mas. Piye? Arampo mah kekejek. Ayo pambegane yang ngono kuwi, sipate sinden dhewe-dhewe iki werna-werna. Ya, iki mau Mbak Elisa or karo Salaso. Ya. Matur sembah nuwun. Ayo Mbak Tati karo Mbak Ayu jumeneng meneh. Ya. Loro. Ngaturake rujak jeruk iki Bapak karo Ibu Tumiyono isih kepareng mirsani streaming. Oh iya. Iya ya Mak iya. Ini loro kabeh. Jenengan tengah mriki, Mbah. Nah, iki. Nah, milih sing kiwa apa sing tengen? Ayo 500 saya ora. Aduh. Gayane mangat gede terus ngedep loro kok ngleling. Ah gede-gede. Halo yuk. Halo. Iya, Bare. Hah? Kok apa? Iya, Bare. Piye kabare? Oh, apik. Ya, dadah. Apa? Padha-padha. Oh. Iya, iya. Apa, Pak? Ini ora terus ya. Apa, Pak? Nah. Piye njaluk apa? Duet mong loro. Lah, terus jenengan ngapa? Ayo, angko nek telu dadi triet. Trio. Oh, trio. Trio ki bimbo. Duet ki sing didol sak gelas 500 kae duet. Kae dawet, Mas. Dawet ki sing wohe dipangan ireng ning Kae duet, Mas. Duet ki sing dienggo renang kae. Hah? Kae oto, Mas. Oto ya apa? Otone cah cilik-cilik. Nah, ya dibawani. Mangga. Ayo. Neno. Ya. Kur aksi saja kok. Ndak ada maksud apa-apa. Oke. Bojomu apa bojomu? Turu kata. Cak ngantukan. No ya apik nek libukan kae. Apike piye? Ngawur. Ya ya. Kamu Aku nirokke lambemu lho. Nyenengke. Iso kemitir. lambe kok kemitir. Hah? Menggema. Tan. Ngopo lho, Mbah? Aku ki ora ngopo-ngopo kok. Nek Mbak Tatin piye? Demes. Apane? Dadi ora ono. Iso ngapusi lho, Mbah. Kowe upama ning tengah ngono sikep wong loro gepeng lho kowe. Heh? Gepeng. Tengah ngono sikep wong loro. Ora gepeng. Seneng aku malah. Ngapa? Heh? Aku iso nang tengah jemik ae. Piye? Lah saking tipise aku ki lho. Tripek ora to. Gafalum. Ora lho, kok nek tak kekep
kerise nyogok no. Ayo kuwi digdayaku kur neng kono kuwi. Lah iki nyongat semene lho. Senajan cilik. Ning pusaka aja tok ino. Lah apa jenenge apa iki, Mbah? Kris. Kris apa? Kris kebakaran. Uduan apa? Udu apa jenenge kae? Senggol modot to? Heh? Udu. Iki ora disenggol wis tetep ngono kuwi wis. Delane Kuwi lho. wis permanen Diajem. Napa inggih Kang Mas? Ayo. Kula. Ya wis nek krungu. Gol-goli ya ya. Ya wis kaya. Aku tak meneng wis atok. Atok pepet loro ya karemu. Sing penting malam ini aku bahagia. Bahagia mergane apa? Kenapa? Ah loro ya, Mas. Oh. Nang omah siji angele ra elok-elok. Loro dede. Dede, Mas. Dede nget. Apa kuwi? Gede-gede banget. Oh, dedenget. Apa? Ora apa-apa. Yo. Tan kendatan sah Iki necer rujak iki necer jero kaya sesek rumah satu. Napa? Anteng neng layah lambah-lambah kula Jawa Lomboke sapa? Lombok bosok. Lombok bosok mau ya, ora apa-apa ya, sok. Rawit ora suwe. Ora suwe bapakne dole wis teko. Joget ya ono.
dipocongke salah siji Mbak Ayu apa Mbak Tatin. Ya. Nggih Mbak Ayu mawon kula wau sampun nggih. Ki ana nawala meneh. Ning sajake lagi rawuh ki Mbah Gita iki sebabe Pripun? keluar Mbah Gita Mayudan keluarga Dam Truk Dik Heru nyuwun lagu Podang Kuning. Lha iya. Monggo wis bar lagi diaturake. Pokoke sing nyekar Mbak Tatin tercinta. Oh iya. Nuwun. Wah, kabeh Mbak Jadi itu uangnya buat siapa? Ya. Oke. Podang Kuning wis diaturake. Ya wis engko apa pleci coklat apa. Iya. Oh gagak hitam. Atau nggo apa to, Tin? Lah napa to, Mbak? Kok meri meneh? Ora meri nek kokean ki bojomu le bengep malah. Ya ora tak kei. Wis nek kur lemek wis duwe. Ha kok kur naik kerdus. Ah kerduse bendina ya? Ha iya. Lah piye moh kerdus? Arep. Ya nya. Ndi to? Iki. Oh tau nek kuwi. Lho, nyekeli dit iki lho. Inceng beda ya. Le tak inceng duwite kok. Ya yuk. Ya, kawani yo. Dehem sik yuk ben seger. Suarane. Dem kok seger. Ngono. Nah, ya wis pancen bocah kok geleman dikon. Ngelmu iku kalah kone kanthi laku lekasela wankas Tegese kas. tegese kas nyanto sani Eno. Satya Putya pangegese tur angkara sampun Pak. Ya, matur suwun. Napa jenenge? Ora apa-apa. Ora apa-apa. Oh tak pun nggih Mbak. Oh, ana hati-hati ya. Nggih. Tin, hati-hati. Ben apa? Heeh, woi. Syukur ya. Anu, anggere kok kandit mah bengep. Nanti galak mau. Semelang dijaluki. Nggih. Sik enten susulan, Mas. Napa? Oh, wedang nggih pun monggo pun. Boleh susulan wedang. Aneh-aneh wae ora. Ya. Ya Mbak, setengah siji luwe. Oh, nggih. Ya, mengke diteruske gara-gara. Sampeyan tekan gara-gara mboten? Derek Lho kok derek piye? menika wau kan gara-gara. Oh, ayo ora. Nggih Mas ono raketan karo antuk-antuk. Oh, nggih. Oh, iya soalnya kayak derek ki engko nek aku njaluk tekan gara-gara engko sik tanggung jawab aku. Mengke kalih mboten napa-napa. Loro piye maksudnya? Panitia nggih panjenengan ugi Bengep lho nyekel duit kau. non Bengep. mboten. Awang Tatin we bengep kok. Ayo kelemon kok. Nggih, Aneh-aneh, ngaten aja. Ya, iya. Koko Prabu, wonten timbalan Yayi. Estunipun lingsem anggen kula badhe punja atur ngarsa paduka Kanjeng Koko Prabu.
Jalaran anggen kula nglempaken sangganing para sepuh menika mboten badhe ngrembak babagan negari Ngastina. Duwin mboten badhe ngrembak babagan kanalindranipun ingkang rayi Punduryudana. Namung anggen kula mlempaken sangganing persepuh menika kula wau. Kula badhe ngrembak kawontenanipun Duryudana ingkang wonten sambung rapetipun kalawan Yai Ratu Banowati. Jagat wasisaning Bathara Yai. Mestinipun paduka mboten sisah ngawontenaken pasiwakan. Ingkang satemah sangganing para sepuh para punggawa nayaka andher madaning dadur negari Ngastina. Jernyatanipun menika perkawis kula warga, perkawis bebrayanipun paduka Yai Prabu dhateng kadang kula Yai Ratu Banowati. Upami mbetahaken ingkang raka ing Mandura tumunten kula katimbalana pepanggihan catur netra menika langkung prayogi. Nanging gandeng samukawis menika sampun kelajeng tuwin sampun kelampah. Awon menapa menawi tumunten paduka amedharaken menapa ta ing kelampah ing magepokan kaliyan Yai Ratu Banowati. Mbok menawi sak mangke sangganing para sepuh saged angentreng-entrengaken penggalih paduka Yai Prabu Ngastina. Kula Prabu kasinggihan mekaten apan menika ing dados pangajaping manah kula. Sampun wonten setunggal candra langkung sekedhik. Kula menika gadhahi raos sewah-ewahan madaning kula warga negari Ngastina. Yai Ratu Banowati sanget-sanget anggenipun hangias dhateng ingkang putrayipun Duryudana. Yai Ratu Banowati sanget-sanget anggenipun hangilani dhateng Nalindra Ngastina. Jernyatanipun Yai Ratu Banowati menika sampun winengku garwa dening rayipun Duryudana. Nanging kula matur sampun wonten setunggal candra langkung sekedhik etang kelenggan sak mangke menika. Semunipun Yai Ratu Banowati anggenipun ngladosi dhateng ingkang rayi menika boten lair tumusing batos. Anggenipun ngladosi dhateng ingkang rayi Punduryudana menika boten kandhas dumugi ing batos. Kula saged ngraosaken inggih ngladosi bab samukawisipun. Jernyatanipun kula menika Nalindra. Turnyatanipun Yai Ratu Banowati menika kapernah sisianipun ingkang rayi Punduryudana. Boten ngomongaken kasaranipun anggenipun ngladosi sak tataning priya lan wanita. Anggenipun kula ngajab karonse. Boten atinipun ngladosi kanthi lair dumugi ing batos. Langkung-langkung ngladosi anggen kula angrasuk busana miwah anggenipun ingkang rayi badhe mapan nendra tuwin dahar miwah ngunjuk. Semunipun namung kandhek wonten ing lair. Kasaranipun anggenipun ladosi dhateng ingkang rayipun Duryudana menika tumrapipun tiyang Karang Pradesan. Sesebatanipun gelem-gelem ora-ora. Ora Bu. Paduka Wresa. Bilih kula menika sanget anggenipun tresna kalawan Yai Ratu Banowati ngantos kula sumpah prasetya nadyan kula menika Nalindra. Kula badhe anulat dhateng paduka Kanjeng Prabu. Kula mboten badhe gadhahi garwa malih kejawi namung Yai Ratu Banowati menika dados pratandha agenging tresna kula kaliyan pun Yai Ratu. Ewa dene piwaresipun kados mekaten. Kula Bu menawi ngantos kedangun lampahan ingkang kula sandhang wonten salebeting kedaton. Menawi kula menika ngantos tebih kaliyan Yai Ratu Banowati, agengipun menawi kula menika ngantos pisah kaliyan Yai Ratu Banowati. Bebasan pepes bayu kang tapis. Kula mboten gadhahi kekiyatan menapa-menapa. Adeg kula minangka dados Nalindra wonten negari Ngastina menika bebasan sarah mungging lautan, wastra lungset mungging sambiran. Koko Prabu jagat wasisaning Bathara Wayaptara jagat. Kula nuwun pangapunten Yai. Sewu-sewu kalepatanipun ing Raka Tadhah Wadana. Menawi ngantos kula wonten pandangun utawi atur ingkang kula kunjukaken dhateng paduka Yai Prabu. Paduka Kanjeng Prabu bari paring dawuh menapa? Kawontranipun ingkang rayi kados mekaten menika tumrap kula mbok menawi kecocok manahipun Yai Ratu Banowati. Tuwin wonten panyendu, tuwin panyacat wonten pangandikanipun paduka Yai Prabu Duryudana ingkang sanget damel sakit manahipun ingkang garwa wekasan. Anggenipun lati dhateng paduka Yai Prabu menika mboten kandhas dumugi ing batos, namung dumugi ing lair. Krana menapa Yai? Tumrap kula penggalipun
piyantun estri menika nuwun sewu benten kalian Piyai Kakung. Ujaripun para sepuh Kyai menyebataken wong wadon menika menawi wis ketaton menika nuwun sewu. Tatune bakal digawa mati. Mangsa kala iso lali nanging nuwun sewu menawi kemutan tumunten grantes manahipun wekasan nggadahi raos gedhing keburu sengit dhateng guru lakinipun. Menika nuwun sewu pambeganipun wanita menika ngaten. Atine ringkih, atine alus. Mbok menawi Paduka Yai Prabu ngemut-emut wontena paduka paring dawuh menapa dhateng ingkang rayipun Banowati saengga handadosaken tatu penggalipun ingkang garwapun Yai Ratu Banowati. Koko Prabu, wonten dawuh. Kula menika tresnanipun bebasan jagat Ngastina menika kula kawonaken menawi kula katanding kalian pun Yai Ratu Banowati. Upami negari Ngastina menika kedah wal saking tanganipun Duryudana, kula sagah nglampahi waton kula aja nganti pisah karo Banowati. Menika ageng ing tresna kula. Mila pendak-pendak kula paring dawuh dhateng Yai Ratu Banowati menika sanget anggen kula ngatos-atos sampun ngantos nyocok dhateng penggalipun Yai Ratu Banowati. Oh Prabu, wilatala. Lajeng perkawis menapa? Nuwun sewu. Menawi kula aturaken wonten ing mriki menika mangke saru. Menapa Paduka Yai Prabu kula nyuwun pangapunten. Sampun radi kirang sentosa. Werdinipun kados pundi? Kula mboten badhe angonceki langkung cetha. Kula namung badhe munjuk atur menapa Yai Prabu sampun radi kirang sentosa ing babakan ulah kridaning priya lan wanita. Go Prabu. Kula aturi nyawang dhateng kula persasat sedalu kaping 17 kula menika tasih sagah. Sabab tumrap kula pinten-pinten perkawis ing ngandamel goreh madyaning bebrayan menika wonten pinten-pinten bab. Lah iki ngaten Paman Senguni. Leres nggih. Kula nuwun sewu. Kula menika sampun sepuh kemawon sampun ngantos kula menika cungkrah kalian semah kula menika kula budidaya. Pendak-pendak wonten pangandikan saking rencang-rencang iki apik iki jos menika tentu kula pendhet amargi sampun ngantos kula menika damel cuwanipun inggih menika lare griya nggih lah menika nggih namung nyatanipun perkawis menika ugi mboten Koko Prabu. Kakang Durna piye mbok ya usul paring pangandikan Kakang Durna kok ketoke rumah tangga kula warganing Kakang Durna kuwi katon le ora ana masalah sithik-sithik. Oh. Dik Pate, pripun? Nek perkara bebrayan kula mboten tumut-tumut. Kok ora melu-melu? Lho, merga kula niku beda karo kanca-kanca kula, beda karo sanak kadang kula. Kanca-kanca kula padha duwe urip sing kepenak, duwe urip sing apik terus ya padha jejere. Padha jejere tegese padha ing antaraning menungsa karo menungsa. Nggih. Saniki kula kok sampean takon kula niku apa tok karo sampean mirang-mirangke kalih kula. Nggih. Wong bojo kula ora iso muni-muni. Bojo kula ora iso protes. Nggih. Ngoten nggih Kakang Durna. Namung ewas semanten menawi kula dipun suwuni pemanggih nuwun sewu. Menapa to sababipun dene Bale Wisma menika saged goyah utawi Bale Wisma menika saged geger menika dipun sababaken antawisipun priya lan wanita menika kala wau mboten sayuk tuwin mboten rukun. Mboten sayuk mboten rukun. Upami setunggal kula menika mestani nalika dhawuhipun nuwun sewu anak Prabu Duryudana kaliyan pun Dewi Banowati menika kala wau sarana kapeksa menika mboten badhe kelampah. Jer sami-sami nggadahi raos tresna saengga saged gesang bebrayan mukti kawibawa Nyakrawati wonten negari Ngastina. Menika ugi mboten badhe kula aturaken. Ing angka kalih apa to sababe wong mangun bebrayan iso pecah sabab nuwun sewu sing lanang ora iso menehi kaya karo sing wedok menika ugi mboten badhe kula aturaken jer paduka anak Prabu Ngastina menika Nalendra Gong Binathara sugih bondo bandu mboten badhe kelampah menawi anak Prabu Duryudana menika mboten saged maringi kaya lahir dhateng pun Dewi Banowati saengga dadosaken Dewi Banowati cuwa penggalipun menika mboten badhe kelampah lan mokal kedadosanipun. Nggih Kakang Durna leres Kakang Durna. Lah ing angka 3 leres ngendikanipun anak Prabu Duryudana menika kala wau
utawi penggendanipun anak Prabu Baladewa bilih nuwun sewu gegereng Bale Wisma menika dipun sababaken dene salah setunggalipun boten saged leladi dhateng setunggalipun kanthi lair batos tegesipun ingkang priya boten saged ngaturaken jatining pemarem dhateng ingkang putri semanten ugi ingkang putri boten saged ngaturaken jatining pemarem dhateng ingkang priya menika saged dados jalaran pecahing tiyang mangun bebrayan Dipate ngoten nggih Kakang nggih sing lanang ora patiya sentosa semono uga sing wedok ya ming begegek meneng wae menika ugi saged dados jalaran goreng tiyang bebrayan ngoten nggih Kakang nggih ingkang salajengipun dipun sababaken nuwun sewu ingkang kakung menika mboten saged ngupakara dhateng badanipun ateges sing lanang kelemon utawa kuru banget lan sak piturute nggih nggih dalan nuwun sewu tiyang bebrayan menika kedah saged ngenaki dhateng sesaminipun tegesipun ngenaki dhateng pawestri tuwin kakungipun sing wedok ya pintera ngadi busana ngadi salira sing semono uga sing lanang ya kudu pintera ngadi busana ngadi salira mekaten menika saged dados sarana kencenging tiyang bebrayan boten saged pecah krana sabab menapa kemawon nggih nek sing lanang lemu terus sing wedok nyawang sing lanang ora gelem sing wedok sing nyawang lanang ora wegah merga glombrot awake tur tau wadus sapa gelem wong wedok nyawang kaya ngono mongko ning jaba akeh wong lanang sing padha resik-resik lan apik-apik lah menika dados sarana gek sing wedok imane ora kuat gampang kegodha ngoten nggih Kakang iku iso dadi jalaran rusaking wong bebrayan semanten ugi suwalekipun kosok wangsulipun nggih sing wedok ora iso ngopo karo awak saya lemu mula ora jeneng mokal sing lanang ning jaba terus ramban-ramban mrana-mrana nggih ngaten nggih Kakang mula kabeh niku kudu sak tundha sak bilik-bilik tegese sak traju sak bobot ampun menang-menangan dhewe aja dumeh wong wis mangun bebrayan terus duwe pedoman aku ngene wae ora apa-apa aku kaya ngene wae ya ora bakal bojoku ora bakal piye-piye oh salah menika Dipate salah mergi wonten Jawi menika godha kathah sanget nggih ngaten menika saged ugi kelampah anak Prabu Duryudana saya lemu kados mekaten menika monggo Dewi Banawati nuwun sewu abdi ngestinta menika ngathah ingkang bagus-bagus tur dasare sentosa lho menika mboten badhe anu lho mboten aneh lho ing atasipun juragan kok kepencut karo abdi menika pirang-pirang lho menika pirang-pirang nggih mila kedah ngatos-atos lho nggih kedah ngatos-atos jer menika perkawis sing mboten enteng nadyan namung perkawis sakados mekaten menika nanging tumrap kula menika wigati paduka inggih kedah ngadi busana ngadi sarira paduka kedah tansah waras utawi saras lair batosipun menika wigatos nggih matur sembah nuwun Bawadurna namung sak mangke kula piyambak mboten mangertos jernyatanipun tumrap kula menika peparing mboten kirang-kirang kelanipun Yai Ratu Banawati Yai sakmenika ngaten nuwun sewu tinimbang bebecer dhateng rasa sastra wirang ingkang tan bangkit pinambeng sak mangke saya dangu tan wandi perkawisipun Yai Prabu Duryudana menika badhe malimbar dumugi sak jawining rangkah negari Ngastina langkung prayogi menawi paduka Yai Prabu tumunten sak mangke ananting dhateng ingkang rayipun Banawati Yai Ratu Banawati dipun dangu menapa to sababipun dening gadahi sloga ingkang kados mekaten upami paduka Yai Prabu gadahi kelepatan kedahipun paduka kedah saged nyuwun mangapunten dhateng ingkang rayipun Yai Ratu Banawati ewa semanten menawi sak mangke panci wonten atur ingkang lerekipun wonten sambung senengipun kalian katresnan paduka Yai Prabu kedah ngelenggono jer tumrap kula tresna menika uriping jiwa ingkang suci menika mboten saged dipun suwun menika mboten saged dipun tolak menika namit saged dipun namung dipun tambi inggih tegesipun kados pundi upami Yai Ratu Banawati sampun mboten tresna kaliyan paduka Yai Prabu kedahipun Yai Prabu kedah ngelenggono upami Yai Ratu Banawati menika sampun suda katresnanipun paduka kedah nglenggono lan wiwit amupuk raos tresna ingkang langkung ageng saengga tresnanipun Yai Ratu Banawati wangsul kados wingi uni Yai nanging umpami sak mangke wonten aturipun Yai Ratu Banawati
menawi Yai Ratu Banowati sampun boten tresna kaliyan Paduka Yai Prabu panjenengan kedah nglenggono. Jalaran sampun laturaken ngajeng tresna menika boten gawean menungso, ning tresna menika gaweane sing gawe urip Yai. Sidhem jroning pasewakan Wadyagung tanpa sabawa kapraban dening Sang Nalendra Tama mango-mango lerwu sing duka cipta Werbuti mandana raras ing hong bingung kenganglangan penggaling Sang Nata Prabu Duryudana nalika semanten emut lampun agengipun tresna kalawan ingkang garwa nenggah Dyah Ayu Banowati parandene kata-kata pangandikaning Nata ing Mandura Prabu Baladewa karya kagiat jroning driya wekasan legeg datan mubah datan musik nganti kaya tugu Sinukarta tugu papan kang manggon Sinukarta rinengga-rengga nglenggahi kanyut pinangka wadu kanyut jarewet ganten wajuran ngacana durung abang dulur manding dasaring pertala kasaru pelajaripun abdi taman negari ing ngestina abdi taman kadilengleng lumajar kapiandeng atur kaget nata ing astra Prabu Duryudana patopan kula ingkang sowan sinuwun ngaturaken panyuwun iki kok geseh karo suarane mau. Suarane ki renyah apik bareng metu kok tuwek arep modar kaya ngene. Mban. Nuwun sewu kula mbeta radio sinuwun. Yo. Ora dadi ngopo. Sing bengok-bengok mau sapa? Radio. Dudu kowe. Sanes. Mban kok senengane barang wis usum HP kok nang ndi-ndi gawa radio. Ono apa mlayu-mlayu? Ngaturaken katiwasan sinuwun. Sewu ngrepatan Diagung Pangaksami. Yo ora dadi ngopo kangge matura kowe mbane abdine Yai Ratu Banowati. Kasinggihan mekaten. Kula menika ugi kaget. Nalika semanten kula menika nengga dhateng keng garwa Dewi Banowati mapan wonten ing taman kadilengleng. Namung semunipun Dewi Banowati menika kepengin nglimpekke dhateng kula. Tindak ngaler tindak ngidul kados mboten jenak penggalihipun tumunten kula titi priksa. Kula ngetutaken tindakipun ingkang garwa Dewi Banowati kula nuwun sewu lajeng kula sumerep glibetipun wonten satunggiling piyai kakung ingkang dipun singetaken wonten ing patengganipun Dewi Banowati sinuwun. Sing cetha le ngomong. Apa sing disingitke dening garwaku Yai Dewi Banowati? Nuwun sewu tadah deduka ingkang sakalangkung kathah. Sing cetha mban bangane diketok gulumu. Sing cetha inggih nyuwun pangapunten Gusti Patih Sengkuni. Sing cetha anu menapa menika wonten piyayi kakung ingkang dipun singetaken ingkang garwa Dewi Banowati sinuwun. Wong lanang. Inggih. Prabu Koko Prabu atus buntil lampaning ingkang kula sandhang. Koko Prabu aturipun nemban
Banowati ndelikke wong lanang. Wah, ra tenan ta. Wis deg-degan aku gek-gek kuwi sing bakal dumati. Lole mban. Mban nek pancen kowe iki iso matur kowe iso genahake sapa? Wong lanang sing wani mlebu nang taman Kadileng-leng. Kula piyambak mboten mangertos. Namung kula sumerep glibetipun penemban kula sumanggaken. Kowe minggat. Nun, kowe minggat. Inggih ngestaken Jawa kula nyuwun pangapunten. Rasa kakehan cangkem. Inggih. Ngestaken Jawa. Ora Bu. Koko Prabu kula nyuwun paduka saged nyepeng dhateng menungsa ya murang tata. Upama kecekel dibondo tangane krincung sikile ajeng kula obong urip-uripan. Priyaten Mas Bagong mijil tudatan po karya sangkang rinemekan Gusti Gelung Rena sak sekarnya Banowati kebangetan nggonmu ngorak-arik karo jagate Duryudana. Kowe tak muktekke, kowe tak sunggi-sunggi, kowe tak sungguh-sungguh. Ndak lungguhake minangka dadi Prameswari. Nek ditemune kowe natoni atiku. Banowati ora nyono yen kowe tegel karo aku. Nuwun sewu nggih, kula aturi sabar. Aturipun mban menika kala wau namung paring dawuh utawi munjuk atur menawi ingkang garwa nembe nyingetaken piyantun priya wonten ing patenggan. Dereng wonten atur ingkang saklajengipun nggih kula suwun supados panjenengan sabar. Wong wedok ndelekke wong lanang ning peturun ing apa? Monggo niku Banowati niku bojo kula. Bojo kula maniku Prameswari Ngastina. Inggih kula ngertos.
mbok menawi menika namung rencangipun saged ugi lho nggih. Kula nuwun sewu, sampun ngantos nggadahi panyakra bawa ingkang boten-boten kaliyan ingkang garwa. Jering ingkang garwa menika Prameswari negari Ngastina. Prameswari menika sak tingkah tanduk lampahipun dipun tulat dening para kenya sak negari Ngastina. Mila Dewi Banowati menawi badhe tumindak alampah bidang utawi sedheng menika badhe dipun petang-petang ingkang langkung jlimet jernyatanipun badhe hambebangeri dhateng asmaning Nalindra tuwin negari Ngastina. Mboten kados kawula alit kok nggih. Menika pangkatipun Prameswari. Ya disuwek-suwek atiku. Raos kula sampun boten karu-karuan. Nek nganti Banowati nindakaken sewiji-wiji kaliyan priya nika kula weruh bojo kula kaya weruh singgat petatun. Dewate Pripun? kok mula aman niku bojo kula. Ditinggane ndi-ndi ora bakal ana wong iri-iriki. Nggih. Mboten ajeng iri-iriki. Nggih. Kejaba nek ajeng nggih balapan. Mbok cangkem iki sing apik. Lah sampeyan niku wong ana wong susah kok omongane ya sak geleme dhewe. Pawon wonten dawuh nggih. Kurawa diketapi upama wong lanang sing bedang kali Banowati kecekel bondo tangane krincung sikile. Kula dhewe sing arep matrapi pidana. Lha nek ngestaken dawuh. Bodono. Wonten dawuh. Kula tindak dhateng taman Kadilengleng. Inggih kemarengipun. Yen pancen sing bidang Banowati niku wonge digdaya yen okol men digarap Kurawa yen akal sampeyan kudu iso garap karo menungso niku. Oh inggih ngestaken dawuh nggih. Hartomarmo wonten timbalan tentremna penggalipun Kakang nggih ngestaken dawuh nyuwun pamit madal pasilan namung sak mangke mugi paduka sampun ngantos nggadahi raos pangraos ingkang boten sae lho nggih monggo penggalipun dipun tetepaken supados penggali paduka sampun ngantos goreh rongeh. Asesanti kemawon wonten penggali panjenengan supados tetep ing kamulyanipun nggih.